إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa asyaral musannifu lan sampun isyara sapa ajengan musannif. Rahimahullah iku ya. Niku dhewe kan Kang Sayap. Niku dhewe. Mugi welas ing ya musannif Allahu subhanallah. Ilal jamidi maring isim kang jamid. Al jami'i kang ngumpulaken li syuruti kedua sakehe syarat. Allati sabako kang wis narima dimin dikruha apa nyebute ya syurut bikaulihi kelawan ucapan kimusoni pelapad amirun fa innahu maka setuhune lapad amirun alamun iku alami alamun iku aran limudhakarin kedua mudhakar akilin kang berakal kholin kang sepi minta itaknisi saking tataknis wa minat tarki bilan saking tarkib fayuqalu maka den ucapaken fayuqalu maka den ucapaken fi ing dalam lapad amirun opo lapad amirun wa asyara lan wis isyara yaki musonib ila sifatil madhukurati maring isim sifat kang den sebut awalan ing dalem kawitane bikaulihi kelawan ucapan kimusonib lapad wa mudnibin fa innahu maka setuhune lapad mudnibin sifatun iku isim sifat limudhakarin kedua mudhakar akilin kang berakal kholiatin kang sepi minta itaknisi saking tataknis walaisat lan ora nono ya lapad mudnibin mimba bi af'alaiku saking bab af'ala fa'la wala min babi fa'lana lan ora saking bab fa'lana fa'la wala mimma yastawi lan ora saking sifat wala mimma lan ora saking sifat yastawi kang pada fing dalam yasima al mudhakar opo mudhakar wal mu'annasu lan mu'annas fayuqalu maka den ucapaken fi ing dalam lapad mudnibun opo lapad mudnibuna jibidaini asma wa asyara al musannifu rahimahullah ajengan musannif isyara ya maring isim jamid sing memang syarat-syaratnya ngipun iku sampun disebutaken sampun kelewat. Jadi ajengan musonib isyara maring isim jamid kok kelawan ucapan kimusonib lapan amirun. Adapun syarat-syarat isim jamid, aku sampun kelewat. Al jami li syuruti allati sabaqa dzikruha. Jadi ulang kembali ajengan musonib isyara maring isim jamid kelawan ngagunakaken ucapan kimusonib lapan amirun. Jadi lapad amiruniko fa innahu lapad amiruniko ngipuniku alami tegese aran ya kangge mudzakkar sing berakal sepi saking tataknis sereng sepi saking tarkib. Jadi wis iku lapad amirun keten boleh ngipuniku nalikane dijamakaken ataupun bentuk jamane ngagunakaken lapad amiruna keten ya keten.
Jadi ulang kembali ajengan musonib isyarah maring isim jamid kok kelawan kecapan ki musonib lapan amirun. Sebab iku lapan amirun iku ya alami ataupun aran kangge mudzakkar keten terus ngipun iku kangge sing berakal sepi saking tatane sepi saking tarkib. Wis boleh aiku lapan amirun iku nalikane jamane ngipun iku ngagunakaken lapan amirun. Jamid ya. Terus ngipun iku ajengan musonib isyarah maling ngipun iku maring isim sifat. Iku gesami al-madhkurati fil awal. Sampun ngipun iku disebutaken ciri-cirine segala malaikat. Jadi isyarah ajengan musonib mengenai masalah isim sifat menggunakan lapad lapad mudnib, lapad mudnibun. Iku lapad mudnibun termasuk isim sifat keten kangge mudzakkar sing berakal sepi saking tatanis. Terus mali lapan mudnibun ora termasuk babe bab af'ala fa'la. Ora termasuk ngipun iku babe bab fa'la. Nah fa'la. Kenten terus ora termasuk sifat sing pada ngipun iku mudzakkar sareng mu'anas. Wis iku lapan mudnibun. Nalikane dijamakakan boleh ngipun iku diucapakan lapan mudnibuna. Kenten ya. Mudnibuna. Wasyibhidha ini ya. Izzallahu alam biswa.